Assalamualaikum cah, nek awakmu gene dolan nggone Jogja terutama nang Pantai Parangtritis terus bingung pengen jajan nggone ngendi soalnya akeh banget warunge iki ya mimin duwe rekomendasi warung sing wajib kok nggo jajalan cah. Iki ngono warung iki ya dijamin enak regane yo bersahabat ana ning warung makan bareng. Ning kene cah pilihan menune akeh mulai saka 15 ribuan nek awakmu seneng seafood iki yo ana ikan bakar sing hargane mulai saka 30.000 sampai 35.000 wis include lalapan sambel karo nasi yo ora masuk yo to. Selain kuwi ndek kene sing mimin seneng rumah makane iki langsung menghadap ndek bibir pantene Parangtritis dadi yo syahdu to cah maem iwak bakar persifutan karo ndelok pantene langsung kae mulai saka jam 6 isuk sampai jam 7 bengi. Nah iki pesenane mimin piye cah, wis menggoda porong lek kepengin gak mimin jo lali mampir rene yo.